Wedok ya iso nyemprot lho bolo. Lho, jangan dikira lek wong wedok ki yo ora iso ngopo-ngopo. Meneng ning omah anteng terus jagane dinai duit. Assalamualaikum bolo. Rutinitas ibu rumah tangga seperti biasa ya, pagi-pagi masak, habis itu nyiapin anak-anak sekolah, nyiapin sarapan, ngantar sekolah, dan kalau aku pulangnya sekalian belanja. Esok-esok oleh rezeki bolo entuk endok kuwi lah, karena aku setiap pagi ngenai pakan sapi kok di atasnya anak endok ya tak cukup. Alhamdulillah iso diceplok bolo. Pokoknya sapiku nek esok pokoknya njaluk jatah kuwi mesti bar ngeterke sekolah ngene iki mesti jatah sapi dhisik. Nah, habis kuwi aku nyemprot bolo mergo sawahe parine dikruyuk walang bolo, akeh walange. Nah, iki aku wis tak dalehi obat mau lho bolo, terus dikasih air penuh iki. Ini adalah ukuran 16 liter iki tangkinya. Kalau dikasih air segitu ya lumayan leng gendong rodok kemeng bolo, sprene tanganku ki yo pegel-pegel bolo. Aja do komen bojone nanti, aja do komen kok gelem-geleme. Ora mergo ngono lho bolo. Iki biasane nyemprot ngene iki ngerjakne iki yo bayar bolo. Macul ngerjakne, nyemprot ngerjakne. Aduh, biayanya membengkak bolo. Wes aku yo tak pikir-pikir, selagi bisa aku kerjakan yo tak kerjakan ya, selagi ada waktu dan badan yang sehat. Bismillah pokoknya niating sun. Nek ana sing takon iki pari apa, iki pari Inpari 32 bolo. Ada yang bilang kalau Inpari 32 ini tidak cocok di lahan yang berair terus, yang lumpurnya dalam. Ternyata bener bolo. Dari pas habis pemupukan pertama itu ya, habis tak pupuk pertama ini, masya Allah aku mau nangis kalau ingat. Ini padine ambles kepiye abang bolo, abang jan koyo piye garing kalau bolo. Nah, itu katanya asem-aseman dan solusinya dikapake ya tak delehi apa jenenge abu saka luweng kuwi lho bolo. Terus kapur dolomit, terus tak semprot pakai regen merah yang buat akar. Akhirnya ya pulih bolo, alhamdulillah lah. Nek kelingan ngono sedih, nah tandure koyo ungkris-ungkrisen kae lho bolo. Wis jan aku wis koyo ra semangat kae bolo, iki kepiye iso pulih apa ora. Tapi wis diusahake senadyan gak sempurna iki ya alhamdulillah lah. Isih ndek harapan panen. Ya wis bolo ngono wae videoku kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum.